Lanangin pendatang rezeki loh yang menang-menang gitu. Remak brul. Kamu harus pakai THR malah ras. Lah. Adyat turut miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarapan mring pro abdi Arya Suman ana apa Yayi jeneng sira Yayi Ngabyantara ana mbakyumu aku Gendari. Aduh Kakang Mbok ngaturaken kedrawasan ketiwasan yo gene Arya Suman sak lebeting sitinggil negare Ngastina ngrembug babakan duta pungkasan Prabu Kresna sampun prapta wonten ing setinggil negare Ngastina sajake ingkang putra Prabu Duryudana blangkemen sing dadi latine merga tesih tinengganan para pinisepuh Duryudana blangkemen kepiye senguni mboten saged ngucap napa-napa anane namung mantuk-mantuk anane namung manut kalian manut jlentreh piye Suman mugi kawuningan Kakang Mbok dinten samangke ingkang putra Pambayun Anggara Duryudana badhe masrahaken separone negara Ngastina kawimbuhan Indraprasta sak jajahane kanthi mekaten iki mengki Pandhawa lan Kurawa rukun Baratayuda Jaya binangun ora dadi batopat Duryudana kon rene Suman Duryudana kon rene Sino karata mretarata tamtuning utama titi tamtuning utama titi Duryudana kowe apa arep balekke Indraprasta lan separone negara Ngastina tenan apa ora Duryudana Inggih lakar kados mekaten Kanjeng Ibu Dewi Gandari. Ora mangsamu apa? Kowe ora ngerti sumpahe mbokmu. Bares kures bloko suta blakotang terus terang. Atiku loro, atiku tatu, atiku gelo. Gelo karo sapa? Ora ana liya gelo karo bapake Pandhawa ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Sebabe apa kok aku gelo karo Prabu Pandhu? Sebabe merga nalika semono aku diboyong saka Plasa Jenar. Bayanganku aku arep dirabi karo Prabu Pandhu. Nyatane bareng tekan Ngastina aku kon ngladeni bapakmu. Si Destarata kang Caca Netra kae. Lara atine mbokmu si Gendari. Lara atine mbokmu si Gendari karo Pandhu Dewayana kae. Ing atase aku wis kebaca tresna. Aku lila senadyan to didadekke bojo nomor 3. Lah kok malah kon ngladeni wong lanang liya. Sapa sing ora gelo? Sapa sing ora getun? Nganti kewetu kang dadi sumpahe Dewi Gendari.
Tedak turunku pati-pati aja nganti rukun karo tedak turune Prabu Pandu. Sineksanan jagat saisine. Yen saiki kowe bakal balekake Ngendra Prasta lan separone negara Ngastina. Tegese kowe arep rukun karo anake Pandu. Iya. Apa kowe seneng? Apa kowe seneng iki mengko bubar kok balekke negara Ngamarta lan negara Ngastina marang para Pandhawa? Apa kowe seneng nyawang mbokmu mati gantung ning alun-alun? Mangsane apa? Penak men kon balekne negara Ngastina lawan negara Ngamarta. Anggepe apa duta pamungkas kae? Aduh lara atiku. Atine larane Gendari tak gawa tekan mati. Rumangsane apa? Atiku rasane ngoreng. Aja teko roh raine Pandu. Krungu jenenge ae wis ya lara ngigit-igit. Krungu jenenge wis panas kowe Gendari. Masane apa? Sumpah aku seksene bumi langit. Arep bolak-balik negara Ngamarta. Balekne nyimu kuwi. Masane kok iso. Atengmu padha warahanten Tapak asta surat perjanjen babakan Paduka Yayi badhe amangsulna negari Ngendra Parahasta lan sepalihipun negari Ngastina. Tapak asta napa? Weh, piye to iki? Kula ingkang dados seksi lho, Ngger. Kula sing dadi sekti Paduka badhe amangsulaken negari Ngendra Parahasta lan separone negara Ngastina. Jenengan tiyang sepuh mboten susah tumut-tumut. Lho, punika kersanipun enggal rampung. Anggen kula netepi dados duta pamungkas. Lan saged ngrampungi damel merih jagat menika saged ayom-ayem tentrem. Tapak asta napa? Perjanjen napa? Mboten usah ngrembug babakan kautaman. Mboten usah ngrembug babakan katentreman Belgedes. Lho. Lajeng ucap kula jabel. Lho, dipun jabel kados pundi Yayi? Negara Ngendra Prasta lan negara Ngastina. Mboten badhe kula paringaken dhateng para Pandhawa. Pandhawa oleh njaluk negara Ngendra Prasta lan separone negara Ngastina. Yen diase Duryudana wis bosok koklok rubung laler. Pripun Paman Prabu? Mengkirin. Kula tak takon karo sampeyan. Kula tak takon dari hati ke hati nggih.
Nyuwun babakan pirsa babakan apa, Rok? Perkara watake Duryudana niku kula pun mboten gumun wong kula maratuwane kok. Niku mantu kula. Esuk dele sore tempe niku pun mboten pisan pindho. Perkawis niku kula mboten badhe ngrembak. Lajeng kula tak tanget geger. Kanthi lelampan menika tegese Baratayuda napa dadi? Kula mboten ngertos paman. Lho, ngendikanipun jeng ngandika niku titise Sang Hyang Wisnu Bathara wis ngerti sadurunge winarah. Kanthi dasar menika nggih, panginten kula paduka pun sumerep perang Baratayuda niku kira-kira dadi napa mboten nggih? Kula mboten mangertos paman. Bondo. Niki mengke mboten badhe kula bocoraken dhateng sinten-sinten. Nek pancen Baratayuda dadi mangendika dadi, nek mboten mangendika mboten. Mengke sing jaga rahasia karepen kula. Kula mboten ngertos, Paman. Oh ya wis. Ora ngerti tenan kok. Ning kula tanglet babakan sanesipun nak parang to. Napa? Hukum wonten alam donya niku cacah pinten? Wonten sekawan. Napa kemawon, nggih? Pisan hukum adat, angka 2 hukum kodrat, angka 3 hukum negara, angka 4 hukum karma utawa hukum dharma. Niku umame dipun jlentrekaken kados pundi? Jenengan mestinipun pirsa, mboten. Nek niki asli mboten pirsa. Jenengan mangkono teng kula, hukum wonten 4, hukum adat, hukum kodrat, hukum negara, hukum karma. Nggih. Mang jlentrene pisan. Ben kenek nggo kula bodhekan mayang. Nggih. Nggih. Kados pundi? Hukum adat nggih, hukum adat niku tuladhane upamane ana wong syukuran wonten desa nganakaken nyadranan utawi bersih desa, nggih. Niku kudu mujuti ndas kebo, ingkung kebo. Desa kono ora kuwat tuku kebo, kena diseranani, kena diwiradati. Tuntut gedang sikili 4 niku pun muni kebo danyange nggih boten kenyih. Oh, kena diwiradati. Nggih. Angka 2 napa nggih wau? Hukum kodrat niku tuladhane srengenge niku panas ning kena diwiradati gawe payung, gawe capil. Angka 3 hukum negara niki nggih kena diwiradati. Paton duwe jabatan, paton duwe derajat kang sarta pangkat apa meneh duwite akeh. Hukum negara niku saged dienggak-enggokke dhewe. Sing pungkasan hukum karma utawi hukum dharma, wong nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, sing nyilih bakal mbalekake. Contone hukum dharma utawi hukum karma niku kados pundi nggih? Upamanipun nalikane ponakan kula satriya pringgondanipun Gatotkaca kaliyan Kalabendana. Gatotkaca duk kepungkur ora sengaja nyenggol bathuke Kalabendana, nyenggol bathuke pamane dhewe dadi lan patine. Kalabendana ngucap kalamun to Kalabendana ora bakal munggah ana swarga Tundasanga yen sukmane ora bareng karo ponakane sing ditresnani, ora ana liya kejaba mung satriya pringgondani si Gatotkaca. Kuwi contone hukum karma. Inggih. Lah tumibaning padha. Sok kapan janjine si Kalabendana anggenipun nagih niku njing kapan, nggih? Benjang tumapakipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Nek ngono Baratayuda dadi no. Jare mau ora ngerti. Lah ularung lorek kula pun lorek nggih. Nom-noman kula niku mbeling malah ngungkuli pean. Napa nggih? Ha nggih no. Jenengan kok ya iso rumangsaku. Kula niki wong tuwek nggih. Wong tuwek niku nganggo ilmu titen. Mung kula titip nggih, nggih kula titip. Kula titip sak mangsa-mangsa perang agung Baratayuda Jaya Binangun menika kelampahan. Ponakan kula Sadewa, kula titip ponakan kula kembar niku. Niku ket biyen ket lahir wis ora ngerti mboke nggih.
kang udari tias riwut ruwet rawat wedi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tan mante pinarti bloko kula pamit Paman Prabu nderekaken wilujeng tindak ing kono tewau Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing repat kepanasan negara Ngastina Raden Harya Burisrawa Raden Harya Burisrawa ingkang mapan ana ing repat kepanasan praja negara Ngastina solae kekitrang lamun Cinandra gumricik kaya nyampar banyu
wahyut wahyut Kang wigati ingkang bakal rinumpaka Mara coba sawangen alun-alun negara Ngastina kae ana menungsa ninggal ing reh tata krama ketitik bedengkrang sila tumpang sikile edek ngerokok kelepas-kelepus ana ing baing rata kae mungsuh mulawas Setyaki garapane Burisrawa ngrampungke Setyaki mekaten paman iya pancen kaya mangkono Kurawa aja padha adoh saka lakuku nek Setyaki garapane Burisrawa nek Ratu Ndwarawati garapane para Kurawa lho nggih mangestaken dawuh paman muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Wasih Setyaki rampungna nek wis mbok rampungi Kresna pisan karep dikeroyok para Kurawa ben mati ning negara Ngastina kene lho nggih ngestaken dawuh paman kumreh kang bala lumares
Awas. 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 Maju, maju. La. Bajingane. Woi.
ora domawur mangawah-wur-wurahan Tengarane ngajurit gong maguru gongso Tadakaya butula ora pangri ing turangga hesti menyang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja dwaja layu sabit ing setan alas ora duwe sopan santun babar pisan kowe. Ya ki, rumangsane Ngastina ki negarane mbahmu apa piye? Ora duwe tata krama, ora duwe yuda negara ning alun-alun ra gelem medhun. Mangkring ning bae ngrata sila tumpang sikile edek. Mripate pelilak-lilik. Burisrawa aku ora duweni perkara karo kowe ning rasaku ora trima setan mripatku sepet nyawang glagatmu sing kemaki kowe ngono kuwi yen pancen kowe wong lanang tenan ayo baleni gawean lawas mendem bareng karo aku apa piye ngombe bangsaning brandy whisky minsen apa red label manut Jajal didu sapa sing guling dhisik. Sing gedhe pangapuramu yen saiki aku seranate ngombe bangsane kaya ngono kuwi. Mbiyen ae. Ning saiki tyaku wis insaf mbahmu kuwi. Kowe wong jirih tyaki sakarepmu kok arane jirih monggo. Yen kowe kuat mendem kowe lumrah. Merga kowe pancen kegeden bedahan cangkemmu dhewe kowe. Medhun ora sotah. Medhun ora sotah. Ora medhak glandang tino iki kowe. Retone dhewe metangkring. Pateni lho jaranmu engko. Wonge ae jarane. Aduh nek aruto parewaksa kowe. Put. Put. Ya. Wah. Wah. Hutma, oi. Ya. Hey. Setan alas. Pak. Pol. Pak. Pol. Wah. Cepet ya jamu, tanda,
Padha mbiyen antep tanganmu. Teta. Peto, eh. Eh. Eh, eh, oh. Eh, oh, eh, ha, hey, ah, eh. Lo, wis. Tepiat ya mudrat. Hey, au. Wah, eh. Hey. Hey, hey, oh, oh, eh. Ah, eh. Ayo. Eh. Eh. Pat. Oh, es. Wah. Oh. Oh. Weh. Eh. Eh. Ya. Ya. Dikasih ilmu. Weh. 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 Masuk. Weh. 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 Wah. Cek. Hei. Ah. Oh. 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 Hey. Wah. Hey. Ah. Oh. Oh. Wah. Hey. Wah. Yo. Weh. Yay. Ah. Wah. Wah. Hey. Oh. Oh, ah. Lo, oh, ah. Oh, ah. Yo. Rindu mabur mengabur-aburmu rahan pengarane ngajurit kung maguru gongso kata kaya butula warpangriting turangga esti
kata Dwaja lelayu Ayo gelem mendem aku ora? Ora. Wong sak kepruki lho ora gelem mendem. Mangsane apa pemaksaan kowe? Pupuh bindi cobanen. Hey! Hey! Oh, hey! Hey, hey, ah! Hey, hey, ah! Ya. Ngendel-ngendelke biangsat elek Burisrawa. Andhekmu no kasektenmu ora gondro sepira. Paribasan adu pitik ora ana sak banyonan. Wis ngletak dadi gotongan. Lho. Ndeng Koko Prabu ning ndi jane? Kartomarma. Wah. Anya bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung sering sapa Kurawa kambah kungkih Sarakadite Kartomarma kula wonten dawuh Paman Patih iwak kecemplung wuwu tangeh bisane mlayu. Sinten Paman? Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dina sakmengko wis ora susah dadak nganggo rasa kamanungsan kiwakna rasa kamanungsane Kartomarma. Wong kepengin gegem panguwasa kudu gelem lila kelawan patine liyan. Mumpung Ratu Ndwarawati isih ana wilayah negara Ngastina. Tatanan prajurit Ngastina Kurawa kabeh dikeroyok. Keroyokan Ratu Ndwarawati pateni bareng-bareng. Nggih, sedika wawan.
Woi. Woi. Ah. Woi. Reok. Kriuk, kriuk. Kriuk, reok. Nalika samono kinaraya Waninata ing Ndwarawati dening Sata Kurawa. Den angkah den ungkih murih Prabu Kresna prapteng lalis. Wauta kocap ana kaelokaning kahanan datan kajarak salah satunggiling Kurawa wonten ingkang astanya Anjawil Panah Kyai Kesawa. Ingkang mapan wonten rikmane Ratu Ndwarawati. Salah kedaden Sang Nata Prabu Kresna dadi brahala sak gunung, rong gunung, pitung gunung ngepaki jagat geger jagat Ngastina. Rayak. Yo, reok. Antemi. Jiwa mancing. Yo. Waduh, Pak Prabu. Maul kang katrajang ing dahana wadya. Sangkep keprabon prang kang obra marakota. Lantarar Suramrata Jayamrata gerebutan aku. Ayo para Kurawa rasah ngenteni Baratayuda. Kowe nampik ing pitutur becik Endha piwulang utama wegah nampa warah tinelak kulunge jagat Ngastina. Koko Prabu nyuwun pangapunten kula aturi ngracut bramantyaning penggalih. Kula pitados menawi paduka sampun triwikrama sampun malih kok negari Ngastina. Senadyan jagat menika paduka saged paduka lebur mesti kasembadan. Namung menapa kedah mekaten caranipun Dunjeng Koko Prabu. Kula aturi sareh Kang Sarta sumeleh. Kula aturi sabar. Paduka menika socaning rat obering jagat Dunjeng Koko Prabu. Natolon tresna hangandika Yayi Prabu hayo sung kawing tias
Kowe tak kanthi rene iki jebul gedhe gunane Satyaki. Nggih. Ora mung ngendhaleni rata Jaladara nanging kowe matur nuwun ya. Kowe wis ngelingke karo aku. Nggih. Lajeng sak mangke sirmu nyang ndi manut aku? Karaoke napa pripun? Hus. Titis wis senu kok karaoke. Sidane Baratayuda dadi wah gayeng mengke. Ya ndelok dalange. Esuk wae ora usah kudu saiki ngopo. Waktune ora cukup. Nggih. Esuk wae ora usah perlu kedawa-dawa. Sing wigati ri palungguhan iki babakan iki dikandhakake utawa diaturake kadangmu para Pandhawa mekaten. Iya, nggih. Dados menika Baratayuda dadi tenan. Merga kabeh iki wis tinulis, wis kinudrating jagat, pinesti ing widi, pinurba ing dewa. Baratayuda ora kena diwiradati. Nggih. Sik to. Mang mbok parkir nyang ndi lho? Mriko lho. Mriko. Kok jenengan mlaku ngenceng lah ya rono. Ayo balik ya. Ora mikir supaya jangan aku iki Prabu Kalasrenggi. Woi! Ah! Putra Pandhawa tata Kadiwisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ing Hong Tete Yuwang Kalaludra Mas Patik Raja Dewaku Aku ratu ing negara Guwa Sela Mangkleng jejulukku Prabu Kalasrenggi. Nadyan aku wis Anyakrawati ambau denda dadi ratu sunggi-sunggi wong sanegara. Nanging durung marem rasaning atiku lamun ora bisa ngilangi klilip mungguing netra satru mungguing tangklakan. Manungsa sing nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Jata Gimbal. Kang sarta Kanjeng Ibu Jata Gini kabar kang sumebar pawarta kang warata ngabarake. Boe